Dino mbah di Dino Mak Demis. Walau bareng. Pem mbah Mak Demis jeng tak. Sampai lu mungkin turut ratan berarti gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manis Cis. Ki aku karo mbakku pedolan nang omahe Mbok Dami, pengen apa mbak? Pengen tri melon. Melon. Capil. Pekaro nukono capil, soalnya Mbok Dami nak neng sawah ora capilan, wenane sambat capile wes bengkah dual. Kita diteri melon lo, diteri melon. Tuh mbak melon mbak. Oh diteri melon, yo wes. Mumpung urung udan ada yang diterno ya mbak yo. Yo kita meluncur ke rumah Mbok Dami. Yo kita cus. Kisah orang yang namanya Mbok Dami, Mbok kon nukok napa mbak? Sok klin cair. Soale wingi jaluke sing enek wangi-wangine lek juwe nane mbok kuwi. Wong tuwa jaluke wangi-wangi. Jaluk sing wangi-wangi. Soale kan wis mudan saiki. Bakul sing wangi-wangi ta jere gak sing badhe-badhek. Sing badhe-badhek kuwi ATA 1. Cah. Soale wenane request dhek. Sopro YouTube itu wangi. Heeh, soale wenane request mbok kuwi kon nukokno sing wangi kok rinso tapi wis sing wis cair tur yo enek pewangine dadi yo ngene iki itu kok ono mbakku ngene iki ya dibalek kono balik no mbak ra masuk yo lek yo yo kok nyah wis aku iki dituku ono soklen terus kok mesan karo dan dia capek le oh alat gak kulaan capek iki gak capek pikirin mbakku ben sekalian rene tuku capek. Oh, itu dia jadi ya saya kita ini mbak yang ciro lupat moni yang masuk kan dong pas mbak selamat ya mbak kita let's go gule gule no capek lah dia nih iris iwe pegel apa kis nanti nopo nopo e capek pokoknya nanti wong cek ning guri iki. Wong bakul iki ning desa Jompong. Mbak, tumbas capil. Tumbas capil. Ya boten terus sing majusi rek jan tanem, bae nyuwun capil. Nggih. Oh. Ning nane kan turune pinten nggih. Iki tekan dosen iki kesan. Bedane napa, Bu? Iki lho blengkere. Oh, blengkere. Sing apa to, Mbak? Ya, sing niku lho, sing wis ngerti iso nggih. Wis kira nang kok butuh tenanan. Milih, Mbak Ardi. Iya. Iki buyuk-buyuk. Kok aku nulo paling. Nah, niku piye? Ini cuma tenanan. Oke. Ini dana. Munjuk-munjuk piye, Mbak? Terlalu ngerucut ngono to. Oh. Untuk wae iki ngene. Lena. Iya, Mbak, aku teko gempol teko Jambirjo, denane 5 dino nang Jambirjo. Sesuk nang Jambirjo. Kene Mbak Lamini iku lho. Nang beran barang di malah nang lo emeh jutulane waduh metune tapi rorongi nggih tapi pol ngono lho mbak ya lu sing rada ngene lho ben iso karo nutupi ngene sing kuwi berarti 30 heeh sing 30 heeh nek iku rada ngono ngono lho mbak lha pas dewi ngene pas nganu bajo tandur nganu Jambirjo terus lha ning ngene jek mandi kowe safari nggo terus di sanjangi le safari nang ngarepe masjid enek nang gene anake Mbah Mus ngono wis entuk capil regane piro Mbak 30 Mbak en 30 dak ngono ngene mbek ngene eh jawi 30 di capri jajal nanti gue wes pantas sesuk nggo tandur. Wes sapa wae mbuke kok. Enting iki. Enting go nganu ih mendrip-mendrip. Tas be yo apa-apa enek niku.
kini-kini jualan tasbih, tasbih. Tasbih, tasbih, tasbih. Nah, itu tasbih sing atom ya, Mbak. Atom. Ini tadi di kembali kembalian nih. Kasih bakul kontrol tak sampean. Adik e. Wah, nang MI kene balajur kuwi aku wis ra tau bakul nganti saiki. Ya pian aku sekolah nang Mulyorejo antar jempote prei lho, Mbak. Aku wis ra ketangan wis tak lakone wis nang kantor-kantor lah. Berarti prei. Nggih. Prei. Saat ini tenggeri ya. Kono baik lho denane njaluk. Nggih, sun, Mbak. Nggih. Yo, kita langsung ke rumahe Mbok Dami. Dan tinggu jajal. Mbak Dami. Nggih. Nggih. Wis saiki kita menuju ke rumah Mbok Dami. Nggih, wis tak omahe Mbok Dami. Wis ke rumah Mbok Dami jeng tak. Sapele mbok turut ratan berarti kene. Nggih, sun, Mbak. Jerene kok mbahna capek lek simbol. Eh nanti wong e? Wong dilek nang timbok iki. Kleru. Mane tak goreng. Walah mboke mah. Jerene kan kon mbahna capek lek mbok jajal. Iki tak pilihno sing enteng, jane nek sing halus. Jane nek sing kuwande mbok. Wes sapi, sesuk nek tandur ben gak panasen. Rinto jere jo wangi-wangi. Welas digeboku. Lah sampeyan bucengin tek ini sing biasa kaya weku kandel ki abot 20.000 mbok nek iki 30. Tak ngene sing larang sauntara tapi awet. Apa kabeh lah. Iya. Wes. Bilang gimana? Ngono ki rusak jari emang ngono. Bilang gimana mbok e? Bilang gimana? Nah. Terima kasih. Jere iki sing wis tuwae mbok mbah popoke apa? Jenenge wi tape jere pingin sing wangi-wangi, tak tukon rong renteng. Mbok mak enak mak kowe. Mangaji iki tuku iki dadi. Apa ne? Iki melone. Melon. Kok kas tapi. Mamang kok makan sak apa? Ndude sepisin. Makan iki apa iki, Mbak? Iki apa? Iki melon dan jalo onde-onde cepet sampai kuping gajah ngono ki ndak piye, capek deh. Wonge mau buah-buahan jare nang pe deh kalau kalau. Ini dalene engko tak palingi. Pak Gamang kae. Ya, Megaman, Megaman. Iki lho, iki lho Gamang. Nuk. Mamang napa mbok ora tawa-tawa? Sego goreng. Ini. Ngono ki yo tawa-tawa, Mbok. Iki cuwer. Mbok eh aku gak mau tawani. Cintan cintan. Mangan Riz, wong kok kul kan mbok. Ora iso ya, Mbak. Ora kesel. Wi. Kayengon Mbak Wiwi kok damas sedih. Sampai kesel kok kae mbok eh. Wis kondi ini lho. Delok Mbok. Rinda tak ngurus ke Mbak minggu nang goi ending nang. Entak nang yo. Wah. Gorengane wong tuwa enak. Ngapain? Jijik mbok goreng opo piye kalau Bu dan tentek no tau segini. Kau mak kamu sisa iris. Iris ya. Kowe. Dan lewis segini orang buat terus nopi tau bu. Kau ganti pan wit. Iya mas. Mbak harus bermangan ya mbak. Ini mangan sih. Dan tipan saya bu, kau apa? Aku parak mengaki. Padahal lagi entuk tentek sak sendok nih cuy. Nih irisnya dok. Lelah kentek sak sendok, mau parak ya bu. Besok tandur bu. Oh, kak. Mbak, mbak kuwi mbakku ndak mau mrene jebule ora melon tok. Nggawa waloh bareng. Kowe mbok penanggu nang ndi? Iki lakne Mbak Siti gede Mbak Siti. Iki pe digo nang kene Mbak ngono. Babang gelem ora kowe. Naris, pe damet lho. Pe mbok kuwi aduh meneh Mbak Siti, Kak. Oh, digo nang kene Mbak Siti. Pokoke nang arep omah, Mbok. Ben kok beda nomor, Kak. Wah, lagi mbokku nak duwe di ngono. Tinggi ini Mbak Siti tanggane mbok e ben dikelo jari. Malam kok kok ki enak aku. Lah ndi? Malah kok dikelo Siti, dikelo kok ngetekno Siti kok ya. Iya. Anu apa? Apa iki jenenge apa lah, Ris? Waloh melon. Apa lah to, Bu? Apa, Mbok? Nang besok, Dik, nopo kok tak ngono. Apa sing 30 opo kowe? Capek? Hah? Capek? Ndak. Kowe mbok iris iki kalau jan jidan kalau kok riko kok. Mbok wis beradol rambut nawe. Oh, gak rambut entek.
Lah, lah ndek enane gak beratur rambut entuk mangkok noe. Wes. Ki apa itu? Mbok ki dikeki malah nganu wonge pengen berbagi mbok. Dino Mbak Ida. Oh, Mak Damis ora Mbak Ida. Dino Mbak. Dino Mak Damis. Mbak pembuke nang sapa? Lek Damis. Lek Damis. Disini tempat arek jiwa le. Mak Damis iki lho dikeki mbuke. Apa? Tepat tangan rezeki. Rezeki dikeki Mak. Matur nuwun. Nggih. Disini tuwa. Yo, tuwa iki ya. Mak Damis pulang. Terima kasih. Jadi capek ya, alhamdulillah. Aku juga nanti capek. Tolong pulos jerene. Halo Silvana, di makan apa kamu? Aku sudah coba goreng apa ya? Ini sih, Pak Goreng ha? Mbak, Pak Goreng apa nih? Sego. Hah? Ini kan ada apa, Mbak? Sego, Mbak, petis kuwi. Tahu. Pangan aja. Mau Pak Brengkas kok. Ojo kok lemah dari pangan. Yang Pak Nas. Yang Pak Nas. Tinggal, Mbak. Ndih Mbak Wimbe Ida nok. Lah iya kok mulai Mbak Ida. Ya mau ora jempi. Hah? Alam. Siklo mbek kacang enak ae. Wi. Lah kok sitok kelang ya mang bumbuku. Menyatu teman emang. Dikak iki bagi-bagi. Lah makasih. Nah. Nah, Dok. Halo. Mbok wonge saiki lagi makan nasi goreng. Gendeng yo, Le. Sekunde apa, Mbok? Dingin. Lu sekunde ini piye nak keracunan? Mbok nak aku nak mendemi. Lho sekot ditang nek nek nang ngendemi. Kok enak-enak ya. Kok nang capek lu gede kok abot kok. Gak. Enteng Mbok capek lapi, Mbok capek le. Iku capek lapi. Apik lah halus. Oh, halus. Ini dulu dereng Mbok menekan. Wis ora kok dunia aku darah pun biasanya daram tinggi rata-rata tinggi dok 45 40 pol wis raro-raro kidul 40. Walah. Berarti sampean daerah rendah, Mbok? Yo. Oh, alah, mbokku daerah rendah jebule. Dan Ica mau kamelok mang mancing. Mancing. Kakak Ica mancing. Mancing iwak, Mbok, masa mancing apa, Mbok? Putune mancing iki buyote leh, buyote mancing, mancing apa? Mancing mania. Tak mbere nek tak loro. Sapa mampir? Kok sekor ngono. Anu, lha mung piro wis? 20 nang, Mbok. Ada 20 yo bayar. Sapa? Cari jam. Walai jam. Buyute rene numpak peda pengen romboke. Disangoni mboke 2000, mergae mboke gak ndek dhuwit. Walah. Ambek sapa calon ambek sapa, Mbok? Ambek Wahyu. Wah, ambek Wahyu mampir dolan rene tempat sepeda kok cilikan kowe tempat peda ngrene. Ngono wong ngule aku. Iki rong pulau mbok kan itu dah jombok warwar. Iya pinter nih anda. Dewek nak iki rong pulau ini tak dewek nak. Kemarin segera yang sentek. Gua lemplung no pawan biasanya mbok ku nak buat. Nak kong gempol. Kau jadi dinung dinung. Gua ya mulai sembunyi. Nani. Gua senangnya sama dinung dinung mbak. Kok tahu lah. Eh aku nang jam kerja mbok nih. Nang jam kerja karena saya suka. Bukan aku kena keong lo. Lah. Kena keong bu. Bu aku a bu. Bu a bu aku a. Bu aku a. Mama. Enggak embo. Enggak kayak cerita bu kurang dia. Enggak nak bu kurang no film. Nek sing gede selawe bu embo. Gede. Enggak saya gede. Cuma buka ini. Cuma ini lo kan. Wih enteng. Enteng kok. Nek jamangane piring kok ya apik. Lah wis. Sesuk nek tandur semangat wong emboke. Dino-dino kok mateng-mateng lho. Wis kene tanduran. Mbok ya wis ngono ki capele nek udan digawe ya. Nek tandur pin jodo. Wis sesuk memang wis. Oh ya rebet kanae rongsak ngopo. Kok bisa. Kimbokku lagi pengen cicipi melone lagi diocek iki. Aja karo gigit-gigit to, Mbok, kok iso. Saide nduk nek dadi kopi. Lah dipansi di ae. Ku tambah pengin. Mak goprak iso. Mbak. Kaya.
Teke kuno ae. Bismillah, Mbok, sih. Wis bismillah. Lah bismillah kok ngembur. Lah ben engko bunga-bunga. Ben mbok enak lagi. Dikolak. Dikolak. Es buah, Mbok, jenenge uga kolak. Es buah, Mbok, malah dikolak jare. Mosok melon dikolak. Yo dik es buah, Mbok, Mbok kok iso. Iki wis wae pulang yo selautan juga. Mbok aku pulang yo. Mbok. Yo. Mulai ya, Mbok. Mulai. Mbok ngrokoti ngono ki kok iso. Enak, Mbok. Enak. Legi. Seneng ora dikei buah-buahan. Jerene gak usah kei buah-buahane aku tuh mau jajan ae ubi gajah opo. Ceplis-ceplisan jere. Ceplis-ceplisan sing enek wijine. Aman to sik aku. Sehat-sehat yo, Mbok. Iya. Mantuk. Eh, capek lindan singgana aku nek dipangan tikus. Oh, dinggo ae capele. Pedhi nek dipangan tikus iku. Lah lah lah. Rinsune nggo ngubah tape ben wangi. Assalamualaikum. Aku cium sih, Om. Ya wis tak tutup semene videoku oleh kono kono capil mbok e karo ngeteri melon. Ya wis tak tutup semene videoku jalan di like, share, komen dan subscribe. Res, yang banyak pokoknya. Ora lali. Selamat berjumpa lagi di konten aku berikutnya. Urang terima kasih ya Mbak. Terima kasih buat sahabat manisnya yang dimanapun berada, Indonesia, luar negeri dan seluruh dunia. Selamat berjumpa lagi di konten aku berikutnya dari aku Aris Manise dan Mbak Dami. Semiliki di. Mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Mbak. Dadah. Thank you.